Nyom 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 nyom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Mbak Pra Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mbak Pra Channel. Halo guys semuanya, apa kabar? Semoga baik-baik saja dan tidak ada halangan suatu apapun dalam menonton videoku ini ya guys. Yes. Iki mang barudan guys. Barudan gimana rencananya ndek pagi mang arep do makan-makan ning serut guys, tapi rencana nek iki nek udan gak sido rencananya makan-makan neng nggonku ning nggone mak aku ning empere mak aku. Lah iki aku ijek ngenteni kanca-kanca. Engko keseruane piye ditonton ae yo guys, aja di skip. Nah ditonton ae keseruane makan-makan opo ae menune. Mang rencanane menune iku ana sambal osek, ana kuluk dontelo, ana oseng kangkung, sego jagung, tidak lupa karonan nasi beras. Oke, tunggu keseruane yuk guys, jangan di skip nek nonton. Iki lho, Rene yang Nesti. Loh. Soalnya sambelan rek. Terus laptop kan. Yuk. Seorang reken dene. Ngeras. Ya gak melok mam deh, Mbak Amin. Mbak, enggak melok kene, Bang. Nangis sik. Sumpah presisan Mbak sih. Mbak Pre. Iki segone jagung. Mbak Pre, ayo Mbak Pre. Kene lho pojokan. Kene rupane abang. Coba nang yo dudu. Ndang makasih pisane. Lho bisa makan gak wes kok. Iki mah aku ninggal gorengan kok. Walah, aku mah ninggal mbok apa men ninggal dak nang wes. Makasih ya, Mbak. Ya, aku yang matur nuwun. Makmu didulet nang ngene lho. Bismillah ya. Enggak guys. Perpanganan perkontenan. Mantap. Mbak Pre, ayo kana Mbak Pre. Wong desa nek Lho sambel oseke ku lho. Jebule doyan. Mantap. Ini tunggal deh. Nah, yuk. Mbak Pra ya lho. Ini kita suka. Kita itu lho. Pakai Mbak, aku semua ini. Nah, kan kamu awal ya, Tang. Biasanya ndur meja. Ya kok kono lonjo. Aja lingalingi kamera aku iki, Pak. Iki malah seblak barangane buka. Ya nek ada bukan buka aja. Cocote sapa masuk kan buka? Nyom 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 nyom. Sambel osek, guys. Sambel mantap iki. Ndok aku masak. Ndok kan buka. Mangan takon ngalu kabeh. Mangan ndok kesek kok. Dari sana. Ngene nek wong do gak iri le, guys. Wong amben mangan ae tapi. Kamu yo gak, Mbak? Wong untuk masak kampung. Mbak sambel osek. Kejabung, mbak ndok. Apa iki? Kalau pembukaan kok. Dalam aku. Kemana gitu? Kono beras mana iki parake? Apa? Tak. Kamu. Sambel. Bismillah. Ini gimana coba maaf dulu, Guys. Lah tapi yuk. Mereka balah celok mantap celok ya karena tangannya mau itu sudah melandai mantap guys sambal osek guys serat rame bosku kampeng tuh kocak dong tuh ban
Boleh Kak Pak. Enak dapat sila. Enak. Tengah orang. Ndok enak mbak tempe. Aku tuh seneng tempe. Apa, Ndok? Rupanya kok tempe ya? Bener tempe Mas. Bener aja. Anjene wis bakal tempe, beli. Iya. Oh, wis tutup-tutupan enak. Alhamdulillah. Makan aja. Hati sambil bisa enak. Sehat aku nggak kemana. Loh. Ayo. Mobilnya lucu. Taruhan. Olahan kocok-kocok deh lagi. Kamu buatan. Mau lihat? Minta jember. Orang sama jember. Dah, melamangan. Lagi dah. Makan. Ada. Jadi saya tahu ya. Kan. Olahannya salah masih salah. Yang medun tak kayak anak kita. Udah bayaran 20 juta langsung antar. Alhamdulillah, Lur. Aku bayaran kowe ngoten pirang kira bayaran. Minggu mesti ngolah duit gede lho iku. Aku ya konten video ya. Kita kan belum bayaran ngonten loh. Optimis. Belajar kalau mak dames ngono ta. Aku kan mau aku nggak marah guys meeting apa sama saham sedot kan oleh dana kita aneh iya apa ya dana dewe ada nak baca ya aku tak aku nyebut ini aku nyebut rokok kok rokok ambil iki kerupuk lah rokok itu modalnya gede loh. Aku anu kemangin. Menikmati. Kalau mau Mbak besok ke info tentang tenanan nggak mendeknya gimana kalau untuk kan dok pinteran bendino lo ada nih yang bendino itu kan nganu yo tanduk nahan sampai di nanti tanduk aku tanduknya kan tapi aku susu ngalung apa aku cuma tidak tahu. Karena belajar dengan pengalaman. Agar ibona mana ini ganda. Ini ambil ini. Ini
Tambah. Mbak pernah mana gitu deh. Enggak, Bu. Makan orang bocah. Di pos aku nggak status info sekiran boleh kalau dengan Blora kalau pasti kirim mendana makan Bunina lo. Ayo Rene ngono dipotokno gambar Bunina mangan sate. Ndak hatene ini apa ya? Pademan. Lah iya. Ditangkap tak kabehna. Untang kok tungani. Ini kan ngene sih tak. Ini itu karena orang di blokno kabeh lah. Iya. Muncangna. Hindi banget yan ni Bulan. Mas kau harap. Kau dia senang. Bicara pambim ko na sambal kabeh. Soalnya ora janjene rono. Masa klambi-klambi. Lah kok resik. Iki terus bar iki mangan cuci mulut seblak. Apa Mas? Jak pakai sambal lho. Sing gak dingin iki, gak dingin. Ora maneh ngono. Nek bar mangan ya malah gede. Nek gak gede yo tenggo anu, Kembung. iya. Gak nyaman, gak krono. Panas biasa. Ngene aneh kok hambar. Alhamdulillah. Apa kok? Tek, sesuk neh. Lah ngene kemana ya kok disapane? Oh, apik ning ngene timbangane iso. Timbangane koyo kae. Mbah. Alah wis telat Mbah Ita ijek Mbah ijek. Jeblak. Ini Mbah ijek. Ijek iki apa sekolah aku sekolah ijek kabeh. Rena Mbah ijek iki lho. Ijek kabeh rek ombe. Kantongnya ijek lho. Tempene ijek lho. Ijek kabeh. Lho kok pengen koyo gimbal apa renang. Kene tok ro. Lho aku ora sketch lho. Walah Ada lama Ita. Mbah, ada aringe Mbah. Mbah Kene Mbah. iku Lagi doso kamera, nguriem kamera kowe rene. Naman. Tambah sudah. Udah rene. Kilo tempe. Nek, Belum sek. kalau gedang. Ayo. Bahasa kan di Awe yang lari jauh. Ayo. Iya, Bang. Lah mamal. Mamal sik teng rumah. Tinggal loro. Iya. Nek digwodo asin kok kandhane. Wis kabeh. Wes. Buka. Kak. Tak gawane bergomba. Sampai dong telo iki ya. Oh, lah suka jago kok ya aja. Oh, ini kabeh. Ijaz sitok lho. Gorene. Sebelah. Kan yo beta. Sebelah Beta, Mbak. Beta. Iki barang kok. Pak, Andani ning noyo gimbal renang. yang dia bener lah ya. Lah kok kamera Angkat, Bos. Keluarga iku ndak kok. Kowe gak keluargane. Mbak Lis lho, Kak. Wong Wes bar gas. iya, Rek. Aku barang. Oh iya. Angkat gas, iki bisa gas iki. Sing tekan ngerti ngono, Pak. Lho sing sesone iki. Kak kulkas sesuk kan sego jagung ambek sapan nah.
Kare sing ada apa-apa ngono lho, Cak. Lah, sego jagune. Iki adik apa? Senen. Senen iso ora? Kayak apa? Ojo sesuk. Nek sesuk kan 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 hari soalnya ini. belah. Siapa tahu aku besok sih. Lah kok video aku ramen mangan. Rasanya apa-apa. Isinya main mangan tok. Wes tak geso. Bojoku Iki jek ono seblak barang lho. Tak mbok gawakno. Kuwi duwe sare satu paling ngobrol ngono. Yo lagi 5 menit ae bal gegete empok. Oh iya. Oh iya. Leme kok ngono kok kandilno. Enggak nyangkeng banyu balon-balon. Gorengan yang pelisan. Terus lho. Buka mangga bakul sih. Lek barang dene tuh. Bocahnya blek Karena kabeh. ndekne ngono kok. Mbak. Ngetes modelnya ngetes. Ijek seblak barang lho, guys. Mak lho. Lho kancane ya seblak. Aku nek ndelok gambare lho, isine matok. Rak cah iku. Wae. Lah tra grup permanganan. Testimoni rasa. Anu, asena. Halo. Kayak anak mas akeh ngono. Bermangan lho, ijek tambahin neh. Walah. Ngecel. Bosen-bosen, guys. Tahu. Alengnya bikin gak nganu yo. Ayo pas njolalah enak kali. Lho, jare wis marek, guys. Ijek detail-detail neh lho. Bar nek seblak barang lho. Weteng ta wis. Lah iya. Ah, wet. Ngomongnya panganan sithik. Lah iya. Alah. Sithik nek ono yo wapi. Titik terus kok. Alhamdulillah, guys. Mang bar makan-makan yo iku mang keseruane yo, guys. Makan-makan karo kanca-kanca sederhana tapi berbahagia yo, guys. Iso makan-makan bersama, iso mangan-mangan bersama, nggo menu dhewe-dhewe. Yo seru, guys. Yo terus ambek gawe video, guys. Ndek iku Caca do kanca-kancaku do ning aplikasi sebelah FB Pro. Lah iki aku neng YouTube. Lah apabila yo tak cukupi sakmene, guys, mang wis yo iki aku wis mulai, aku arep istirahat. Nek mang istirahat diganggu, guys, soalnya wis do ngumpul. Lah aja lali yo, guys, di like, comment, subscribe neng Mbak Pres Channel. Dan apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati kalian semua, saya minta maaf sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, subscribe di Mbak Pres Channel.